hey, oh. Hey, hey, oh, hey, oh, hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Ayo to Mas. Lele, oh. Wes dadi anteping ati. Mung sliramu ora Enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen bengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane wong tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku Oh, iya. Tolong kontak rasa kangen hatiku kanggo esok manis sing tak tunggu yo Kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nampani tak suwun rena lan wengi dadi yo tangga kangening ati iki saya Dento Dento Wijaya Dento Wijaya Ah